Mulih saka loji kok malah suwung. Bocah ki nang endi to? Pak. Gumun aku. Pak. Ya anak siji wae kok. Pak. Bapak niku. Bapak niku wau kula padosi lho. Jane aku ki arep muring. Lah kok muring? Wong tekan ngomah suwung, tinggal mblayang. Kok mblayang to, Ngomong Pak? nang endi kowe? Kula rewangi ngantos mlayu-mlayu lho, Pak. Kajenge mboten telap. Bapak ndisi iku lho. Melayu-melayu apa? Kula niku saking tebon, saking kebon. Saka kebon. Nggih. Lah ngopo? Bocah ayu-ayu kok nang kebon Pak. awan-awan. Tebone pajeng, Pak. Jian. Ah, Bapak, tebone pajeng. Payu. Nggih. Nek ngono sida kena nggo ragat Seneng to, Pak? ngrabekke kowe ku. Sios napa, Pak? Sida ngono. Wah, ya to. Mboten ah. Ki cetha to wis ngerti to. Nek arep dirabi wong. Kalih Kang Pangganika to? Roro Sumirah. Roro Sumirah. Mboten. Kula Nggih. saksine Aman. ramamu ngendikan diskusi ngendikan karo Demang Saronto arep jodohno awakmu karo anake Demang Saronto. Mboten apa? Mboten. Ngene. Temene aku saka loji iki pancen wis rembugan karo Kakang Demang Panjatan, Kakang Saronto. Kersane arep ngrukunke sedulur-sedulur sing ana nglendah karo sedulur-sedulur Panjatan. Sing sawetara iki pancen dirasak-rasake wis rada adoh. Adoh lenggone padha seduluran. Mula ngene ya, Nok. Nah. Pak Demu Panjatan, Kakang Demang Saronto pancen wis mantep. Yen kepengin duwe mantu kowe, arep dijodohke karo Panggah. Piye? Panggah niku kanca kula dolan ya, Pak. Lah apa meneh wis kanca? Nek wis kanca ki ngerti sraten-sraten ae. Ati-atine, ya to? Mboten enten sanese napa? Karepku ora cukup siji ngono apa? Bapak Kok golek niku- liyane kurang kepiye to? Ngene, Nok. Ya nadyan karepe Kakang Demang Saronto ki adrem ya, kepengin duwe mantu kowe. Temono Bapak ora bakal meksa kowe. Nek pancen ora dadi atimu, ya. Nadyan Panggah kuwi bagus. Apik atine. Ning kowe ora condong karo Panggah. Bapak ora arep meksa. Piye? Mboten. Mboten emah. Piye? Mboten emah. Hah? Bapak. Piye? Mboten. Mangsaku ngedeg-degi wong tuwa. Mboten Rembugan kaya ngene iki to. Duwe anak wedok. Ngene ra, wasira. Kok wasira to, Bapak? Anu. Putra ini dhewe kok jenenge Bapak niku dereng Sumirah. saged move on to saking simbok. Ayo Mbok nggih move on to, Pak. Kelingan Kados simbok mbokmu. liyane ngoten kok wasirah terus. Aku Sampe ki dados sinden terkenal lho, Pak, kajenge. aku ngger nyawang karo kowe iki gek tom-tomen karo mbokmu. Pak pados sanese mawon, kajenge sing pun dados sinden kajenge. Bapak pados sanese mawon. Wong sinden yo mbiyen saiki wis pensiun kok. Ning Nganti tak itu didir-dirke nang ndi-ndi ki ora ana sing anu to, ora ana sing gelem. nggih sampun, saniki Bapak sampun Piye? tarujuk kalian Demang. Tenan kowe. Iki rembug tuwa lho, yo.
aku karo Kakang Saronto Terus ngene to? disekseni Iya, saksine kuwi Adi Demang Galur. wis Piye? wis gelem mo anak-anak Gelem ta? Demang. Ning ning nang tang ting ting Boten. tang. Aku ngerti. Ngerti aku. Napa? Nek jempolmu ngene-ngene iki jane ya. Kok leniteni saking jempol niku. Aku kelingan dek karo mbokmu mbiyen kok. Kok nggih titikane mbok sanese jempol napa ngoten kok. Lah nek mbokmu mbiyen ngene. Ngono kuwi. Lah ning rak nggih tresno to Pak kalian simbok. Ya tresno. Nggih, Nek ora Pak. tresno ora ono kowe kuwi, Nduk. Lah nggih sampun. Sing Yo. sampun kawuri nggih sampun mboten sampun Heeh, masa kerontor-rontor aku. sampun. Pak, ampun to. Pun, terus pundi saniki bojos pundi? Ya, ngene ya. Aku tak neruske lagu ya. Oh nggih. Arep rembugan karo Adi Galur ya. Nggih. Soale ya kudu gek cepet-cepet ya. Iki di perkara iki di rampetke ya to. Nggih. Kowe ya bab uba rampe mengko ijabe anakku wedok tak pasrahke kowe ya. Nggih. Mas ya. Aku urusane karo wong dhuwur-dhuwur. Oh nggih. Ya. Nggih. Ya, tok ya. Nggih. Aku lunga meneh, ora apa-apa ya. Nggih. Kowe nang omah ya. Ya tak santus lho, Pak. Ya. Kula ten griya. Nggih. Kula Hati-hati ya. Kula sampun woro-woro. Kowe melu aku. Oh, nggih. Pun woro-woro. Heeh. Ya. Ya wis. Kanca-kanca. Ya. Monggo. Rasa angkara morat